Katan Siwa.
Raden Pari Kesit, yo Raden Pari. Kalau bangun terus kalem kehatian.
Sekarang menikah katus Kunti Puratu. Kira pari kesit. Ojo picer nangis. Miremun pantikan ibu. Udah bebingung bidu. Rasanya ibu yongku. Kok ngangai-ngangai temen cai. Tanpa sebab, tanpa karena, pari kesit, budi ngayang-ngayang, nangis anjempling-jempling. Kamu kok, lamunitik sopo pasundulan, ngilama angsu. Sandang datang, ono kang loro, ucik utawa. Hei, Yai Prabu, Yai Prabu! Aja mong gembretek wae, aja mong wae, dan semburen. Supaya jabang bayi ora rewa nangis bayi kala titi sing wis nuta Yai Prabu. Wong main main gitu. Kok bingung ini piye ora? Awit pari kesit menika tasih jejak. Dados bukti kang tadi aneh kuwi ora. Bah, kalah yen to mangkono pun kakang bakal paryujan karo jabang bayi. Hei jabang bayi, kang mijil sapa? Eyang mantu mari. Eyang udan. Yento kowe dadi gedhe yen wis kepekaning dewasa ati wong pinunjul bakal tak mung kowe nganti sak lawase uripku. Kok menika suro sanget atus mboten meneng ora meneng saya suro apa ora. Wih, ora meneng ya. Butuh punggir pari kesit. Aku yang muja rompok, aku sagup ngembancin di jroning sira durung bisa mlaku. Nganti tembe besok aku ora bakal selak kulo. Ngil pari kesit, miremno eyang-eyang. Sabab opo dene tetangis ora mendhu. Nanging malah budi ngayang ayam. Kirpun tokim. Timbalan yang tengah jauh kanjir. Jeneng sirotar beru jaroko. Tunggu. Dibantukan prapto, sungkos wargolong.
mulo soko kuingge bakal tak tetepi janjiku besok yang mesti ku titik kolomangsa jeneng siro bakal angrintir kami bawani poneng tetep naling dua ing